Hey!
Bos. Iya, woi. Iya.
Monggo Bu, direnggang-renggang ke. Sinten niku? Arat, latalah. Wong nanu. Puas. Mlaku. Ngalor ngidul Ayo, kabur. Puas.
Aku sak teruse ana ning jero ati ning hatimu. Cinta setengah mati ya Bit ya. Oh tekan mati. Tresno tekan mati. Oh Tresno tekan mati karo sapa? Karo Yo Uri. karo wih Uri. aja. Sing kondang Uri. Kuwi kondang banget kuwi. Kae lho, aham-aham. Sapa karo? Lara atine ae. Oh iya. Dilanjut Bit, dilanjut. meneh? Heeh. Iki urung arep masuk kok ya. Oh, alah. Dilanjut. Isih penak iki berarti. Isa penak. Nek penak diteruske, nek ra penak Siap. dijolke ngono. Lagune apa iki? Ya manut pokoke wis kene ora duwe pamundutan ra ndek syarate pokoke. Luri kowe iki ditareni ri kowe iki lho ngalamun. Ayo duet wae yuk. Duet wae. Duet apa, Bit? Apa manut? Ya, Sik gampang-gampang ae. gampang-gampang. Hah? Oh, pamundutan Sidorondo. Nek kene iki perawan kabeh yo. Ya iki rung tau Ada, ini dubak perawan bebek kabeh. kabeh ya. Iki rung gidok kuping. Iki rung tau ping 4. Ah, Sidorondo yo. Boleh monggo Mas. Oya, was. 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 Waduh. Oi, ya.